Iki ngene polo sing arane Banyon, Secepit, Nglugunan, Batang. Iki dek kidul kae kono selatan ning Kalisari lurus. Pol mentok nggunakno rel kereta kae pokoke lurus wae terus mentok. Ngalor. Lagi engko tekane kene iki. Iki ngene. Spot Blanak, spot Kakap, spot opo bae lagi ngene iki. Iki kaline sing plake bulan-bulan wingi rada rame iki kene kali kene iki polo. Lae nek kene nggone mantep polo. Sekian info, terima kasih.